Nah, iki kita lihat on. Ora sing sijine sing cedak anu lemari ya to. Alah, sing sijine larang kok gracor gitare sing koyo ngene wae iku sape. Ora mas, lha terus iki piro? 500. Oh, 500 jumbo yo. 100 jumbo. Lha iki ora nyang ngece. 500 kan iki umpama didol 700 wis laku. Aku mergone kancamu 500 cukup. 200. Orang atas sih masa raya gelap. Ini tak gue ajar gitar. Aku engkau belajar kunci-kunci. Nanti aku lihat gitar. Nyiptake lagu. Delala lagu tadi. Tak nyanyi ke kondang. Apa apa enggak? Wih gitarnya sing bingo. Tau nih gue. Gitarnya pangsit loh. Melu kondang no. Ini udah di doa loh. Masalahnya gue bukti. Ini misalkan gue dilalah kondang. Ini kan ada bukti nih lagi. Gitar ke kondanku. Ini emang kantus belum korang. Iya. Mengukir sejarah. Aku mengukir lagi sinau. Ini larang ya asli nih. Larang gue di doa pintu atas ini langsung dati. Apa iya? Sih. Aku barangnya apa-apa. Matron ya? Iya. Eh, jangan kira kiki aku. Ini ora konco ora tak dol tetep. Iya, entuk gitar murah 200.000. Ha ning Pak Pangsit mau ngomong 700 payu cepet iki. Berarti nek mung 500 ora cepet no. Hah, rasa ajar gitar wae. Dole malah bathi 300, 500. Yo. Ah, anyel aku bob. Anjel ini ngopo toh? Anjel karo koncoku, tuku gitar kapusan aku. Kapusan? Lah iya. Piye kapusane? Ya jare ini penak. Terus tak nggo ra penak nyatane. Piye nggomu piye coba? Lho urung iki lho, jare ini omong gitar penak. Penak ngono kita. Ha tak nggo ra penak. Boleh. Coba-coba nang coba piye toh. Iki melodi lho. Heeh. Iki melodi lho. Ra bentuk blas. Suwe celemen lho iki. Kan roses lho. Celumen penak merah ha penak apa penak iya ta kok ngene jarine gitare penak iki ora penak gitar penak kuwi coba penak merah ya lho iso no kok iso no ora masalah no berarti ya kancaku omong bener gitare cocok-cocokan tangguh berarti ra cocok celumen ora masuk ora bentuk blas no mbok nggo bentuk no coba no wah jodohmu jodohmu bab kancaku ya omongin penain cocok ini aku mah berarti lah cocokin gue cocok wah berarti gue jodoh ya ya jodohmu no tangguh raiso mbak gue iso penak tangguh penak berarti jodohku ya wis bab wis mending ini rezekimu bab iya iki... berarti nek ngerti aku podong cirot cita kayak jodoh berarti tinggu kecekal yang masih tepat akan menjadi istimewa istimewa ini cara-cara ini bisa cuma bisa tadi artis gue gitar gue wis ngono gencana no bab percuma aku daripada tanggo ya ora cocok ngene iki ya arto do tato tenane lho wis kok jenenge ning aku lho ora jare ngono tukane 500 we 500 nih ini apa pengen gelem ketemu jodohmu saiki jodohku lah iya kancaku kan gelem 500 gendang rain ra gelem tak goleki jodone liyane tapi iki genah jodohku ya lho iya genah mbok ngomel di mentono cek ra percaya iki kenapa oke 500 kaya jenenge wong jodoh iki lho jodoh iki ya pas kok ngerti mau pas wis tak siapke ya lho ya mau ya iya matur nuwun ya matur nuwun ya jodohmu wah gitar anyar bab anyar walhala pengen artopek arto milik aku teh kok seneng gitar iki iki gitar iki ra mung sekedar gitar lho sit yeah. Iki jodoh kowe ngerti jenenge jodoh iki sesuatu yang harus jodoh mesti menghasilkan hal yang istimewa oh. Karena iki jodoh jodoh piye bab iki kena jodoh iki gitar iki tukune saka sapa Tony Tony ngerti nek jodoh iya yeah. Tony gitar kuwi ra iso dadi gitar kan dia berusaha gitar melodi switchel omen ah tarung oke ah ora enak blas ora enak ora mirip remuk ora remuk lah ora kaya wah swara apa ora cetok blas terus gila nak cekel langsung langsung iso langsung iso kuwi nek ra jodoh ra mungkin iki bener ngomong dek iki jodohku ora iki tukang piro kuwi
tokone 500. Lho kok guyu jenenge jodoh iki mbok pira wae diusake wong wis jodoh kok. Oto niki kok iso mulih dipiye? Udah niku resang gitar kok. Dene iki lagi ajar gitar, Bob. Mula tak kok tuku gitarku targo 500 dhewene ngenyang 200. Mula tak dol 200. Ojo didol to, sing penting go acara awakmu gen kowe kondang. Iki malah didol karo awakmu 500. Berarti tamu ora iso gitar. Ora iso gitar. Tar blas. Apa? Menyesal aku sih, menyesal. Kok nyesal piye? Aku merasa bodoh. Merasa bodoh. Ya aku sih Tony. Tenang, tenang. Tenang piye to ngomong. Nek babagan bodoh, kowe kudu sabar. Iya. Mergo ana kancane. Kancane sapa? Aku kowe ya kampusan dhewe, aku melu bodoh. Kowe dia mesti ta? Iki kowe mau. Karo kono aja ngetul kita malah ditul kita lagi tak susah aku. Sudah wedhus to niku. Wedhus. Oh, edian.